Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. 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 Barokah, barokah, barokah. Allahumma. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula nuwun. Kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Sik mercane ben bar sik. Mau randang di sumet. Santai mawon nggih. Nggih. Wis. Karo ngenteni dalange. Wis, mercane wis. Kula nuwun. Kula sinten? Kula nuwun. Kula sinten? Kula sinten? Alhamdulillah. Desa pundi niki? Mrening. Kuning-kuning warnane sampur, wong mrening sepanjang umur. Lampu kuning neng Jakarta, wong mrening kabeh sejahtera. Buah melon dicampur uyah, para penonton kabeh barokah. Kuning-kuning warnane dudu ireng, rondo mrening ireng-ireng. Rambute. Mas sound system aja mok eko, Mas. Ekone ilang ana. Ekone ilang ana, ekone ilang ana. Neh. Hilangkan ekonya, enggak usah pakai eko. Alhamdulillah. Dugi langsung disambut ten dalem mriko. Lah goekne kopi gelasnya gubedi niram. Kupingku sampai pelempokan. Podo waras nggih. Podo selamat nggih. Kirun ganteng nggih. Alek. Nek ketemu Kirun batuke no. Irunge pek. Lambene njep. Alhamdulillah. Duwike akeh. Alhamdulillah. Donga sampean semuanya. Amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bismillah isolatan daimatan bitawami mukhilahi jreng tung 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 jreng blak tanpa gamelan enggak pakai iringan sarengga Allahumma sayyidina ada dama daimata bitawami Allahumma salli ala Muhammad barokallah. Kok dengaren wong mrening nanggap aku mulai tahun piro kula dadi pelawak dadi dagelan ya lagi iki ditanggap wong mrening sapa muni larang tapuk lambimu ini. Panjang umur
barokah, akeh rezekine. Alhamdulillah. Matur nuwun para panitia dalam rangka apa? Ruah desa utawa sedekah bumi ngurmati Mbah Buyut. Mbah Buyut sampean dungakne Mbah Buyut canggah lepas parane padang dalane diapura dosane swarga papane kusnul khotimah derajate Allahumma. Para warga mering sak kiwa tengene Mbah Buyut canggah muga-muga iso neruske perjuangane Mbah Buyut canggah mering bersatu, mering semakin sejahtera, tahun-tahun yang akan datang semakin meriah, semakin jos. Enggak usah tepuk tangan. Enggak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Iki gek lakon apa to? Loh, kalo gak bahaya ta? Alhamdulillah. Niki mengke wayangan. Mbah Buyut canggah enten pundene nggih? Enten pundene. Lah sampean ngerti. Punden kuwi apa? Mbah Danyang kuwi apa? Kok nganakne sedekah bumi ruah desa sing meriahe kaya ngene iki karepe piye? Mudeng apa ora? Wis ngerti ta? Orang ngerti kok ngenekne acara. Segenap panitia terima kasih, mulai para panitia dan para donatur, sponsor, rekan-rekan banser, ansor, fatayat, muslimat, warga semuanya. Ini tradisi sing mboten iso dihilangi. Tenggen kula ngenten sedekah bumi, bahkan seluruh tanah Jawa Indonesia tetap ngadakan sedekah bumi, sedekah laut, ruah desa, bersih desa, sampai sekarang tidak akan punah karena warganya cinta dengan budaya, cinta para pahlawan, cinta pada Mbah Buyut canggah yang berjuang untuk babat desa mering mriki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokallah. Ya cik selametan. Apa kene nek ngarani selametan po? Kuwi lho bancaan-bancaan. Cik gawe tumpeng. Cik bancaan. Nek mriki ya jek ana wong bayi dislameti. Sepasaran bayi. Selapanan. Pitung lapan. Setahunan. Tasih enten. Lanjutkan. Wong mati ya jek telung dino. Tahlil dikir wirid jek telung dino nenek. Pitung dino, petang puluh, satu se, pendak siji, pendak pindo, nyewu, seenek, lanjutkan. Mergodek sedih lo niko enek sing ngelok-ngelok nih, selametan ki bid'ah. Wong tahlil dikir kuwi, bid'ah, sirik, rasah, mok rungok nih. Sing ngelok-ngelok nih kaya padune raga blek duwe. Tapi nek wong ahli sunnah wal jamaah derek poro kiai tetep melestarikan tradisi, tetep ngadakan ruah desa untuk dongak nih supaya mbah-mbah buyute awake dhewe mapan swarga kabeh. Allahumma.
Allahumma. Nek enek wong bayi sampean yo cek gawe wel-wel. Iwel-iwel. Nek slametane wong mati yo cek gawe apem. Kowe yo ngerti karepe. Cirine niru-niru. Sing marahi sapa? Mbahe. Sing marahi sapa? Kowe yo ngerti karepe weli-weli yo ngerti. Lah kok gawe? Awakmu yo cek gawe apem. Yo ngerti karepe. Lah kok gawe? Tiru-tiru mbahe. Tiru-tiru mbahe. Alhamdulillah. Para wali Mojokerto nggih tasik wonten Yai Sepuh Mbah Ilyas, Mbah Husin sampean tanglet mriku. Kenapa sampai sekarang ngantos sak mriki kok ji ana wong gawe weliwel, wong gawe apem. Niku siare agama Islam kaya Mbah Buyut Janggah. Siar agama Islam ten tanah Jawa. Jeng Sunan Kalijogo, Sunan Drajat, Sunan Muria, Sunan Gunung Jati, Sunan Ngampel, Sunan Kudus, Sunan Kalijogo, Sunan Bonang, Sunan Drajat. Mergo wong Jawa ki ilate ya ilat Jawa. Makro tajwite ora iso kecekel, akhire mbah-mbah biyen ora tau dukani gak pernah marahi wong sing rung iso lafal Arab. Mulane bismillah dadi semelah. Bismillah dadi semelah. Subhanallah dadi uilah. Bayi lahir didongakne wali wali daya. Jalukne kekuatan wali wali daya. Mergo ra iso muni wali wali daya. Dadine iwel. Cocok apa cocok? Ora iso muni wali wali daya. Dadine iwel. Iwel. Wong mati. Fa'fungana hirhamna ya arhamna rohimin. Fa'fungana hirhamna ya arhamna rohimin. Ora iso fa'fungana dadine apem. Bu dadine apem. Lah wong mrening jajalen walien bayi lahir slametono apem geger. Wong mati slametono iwel-iwel yo geger. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Wis manggon mapane dhewe-dhewe. Sampeyan nek lebaran ke yo gawe kupat. Yo gawe lepet. Yo gawe lontong. Kupate yo dibuntel janur. Kowe yo ngerti maksude? Sombene nek rene neh tak omongne. Nek pas halal bihalal. Nggih napa nggih? Ya iki temane Mbah Buyut Canggah ya. Sing penting dongakne. Ngeten iki mboten iso ilang. Lah sok-sok niku gone Mbah Danyang. Gone Mbah Punden. Punden niku kula niku Kanjeng Raden Arya Tumenggung. Saking kraton Kasunanan Surakarta. Sing diarani punden iku pepundi, dipundi-pundi, diagungkan, dihormati. Lah, sebabnya apa kok ngurmati Mbah Buyut Canggah? Karena Mbah Buyut Canggah adalah tokoh yang babat desa mriki. Allahumma. Allahumma. Niku. Lah terus bodoh selametan. Selametan ki sedekah.
sodakoan selametan jaluk selamat. Sok-sok ten sareane Mbah Buyut canggah diweni ubo rampe sing diarani sajen. Yonok buah, yonok jajan, onok opoe neng kunu. Lah sing disajeni sapa? Lah sok-sok wong-wong iki kleru. Sajen ki nyajeni demit. Sajen ki sajeni setan. Dek kapan setan kok doyan napem? Dek kapan setan kok doyan anggur, doyan jeruk, doyan jajanan, doyan petolo, doyan gempo? Sajen niku artinya menyajikan sesaji. Bahwa kita hidup di dunia, urip neng bumi, ki diparingi barokah karo Allah Subhanahu wa taala, diduduhne iki lho gedhang asile teko bumi, iki lho polo pendem asile teko bumi, disajikan, disuguhkan supaya kita tetap bersyukur karena nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Allahumma oh nyajeni setan. Sing kenal setan sapa? Demit randulit setan ra doyan. Allahumma panjang umur seger waras. Ayo Mas tung tak tong neh Mas. Kayak ludruk kae lah, ngepos ngono kae lah. Kok bablas saya kae ngareng iki. Nah. Gak tau gak meliki run dredeg kowe. Sindene telu babon kabeh. Alhamdulillah. Ngitung ya, ngitung ya. Nek biyen parikane biyen, toko si Olano Surabaya susun telu. Wetan Endalan Pancasila dasari negara ora perlu kanggo persoalan biyen. Terus enak nah, owor-owor kodok segara bandeng nener di sautulo. Syukur-syukur penonek Jawa kula ngenger saumur ndika biyen. Saiki sing lagi usum ya iki. Tuku kayu kuning warnane arep mancing kok numpak getek. Arep ayu akeh ragate, raine glowing, sikile mletek. Wong usume saiki padha perawatan. Pensiunan ludruk ngampe sak prene ya cek ngludruk. Ngombe jamu diwadahi batok awake lemu, bokonge mekrok. Lali lali ti lali lali ayo eling. Selamat kunjuk kanjeng. Dolor ngormati Mbah Buyut canggah sing hadir akeh kabeh barokah.
diniati syukur dolor kelawan ibadah ayam tentrem uripe merning muga-muga waspada lan tetep eling karo tanggane gotong royong rukun ora perlu geting awake sehat rezekine nyanding mula dolor ayo padha ndedonga uripe barokah umure dawa kuyup rukun dolor saeka praya ayem tentrem uripe mulya jaman saiki jaman kemajuan kutha lan desa ora gelem ketinggalan sayo rukun nyuksesno pembangunan dulur kabeh murah sandang pangan tapi ana wae sing siji niate akeh wong Indonesia wong wedok-wedok dadi TKW padha lunga nang luar negeri golek rezekine kadang-kadang berhasil kadang-kadang soro uripe seje maneh bojoku dhewe ora gelem lunga ora gelem dadi TKW aku dadi pelawak bojoku pengin usaha dhewe buka warung warung pecel lele klakon buka warung pecel lele jam 4 sore laris entek dagangane jam 7 sore diitung duwite bareng wis kumpul mung sithik batine jare bojoku ayo gawe kolam dhewe tak turuti gawe kolam lele tak culi yo bibit lele entuk telung wulan lelene gedhe-gedhe jare bojoku ayo cak dikuras blumbange lakon tak kuras bojoku melu njegur blumbange meru nguras lele ketok gedhe-gedhe nyekel lele sitok aduh kleru leleku dhewe
ayen dangdino cak ngalon-ngalon waistone kelakon kremat-kremat putuwe selamat kula timbang dadi pegawai negeri, timbang dadi polisi, tentara, pegawai negeri enak dadi dagelan. Pelawak pegawai negeri iki pengen entuk duwe, ngenteni sak wulan gajian. Pelawak ngene iki mudhun langsung wis ditransfer. Duwe ngeten iki nggih kula klumpukne. Duit lendagel yang melawak ngeten nih. Tak wehne bojoku. Alhamdulillah. Nggo ngopeni anak lan putuku. Duit pelawak kan barokah. Alhamdulillah. Nggo mbiayai SPP nih anak-anakku. Barokah. Wingi sing kelas loro yo gak munggah. Tapi biji Inggris entuk songo anak iki rono nilai Inggrisnya entuk songo dindum cah telu berarti nelu eding kulo pelawak bojo kulo sinden utawa tanda moro tua kulo ludruk moro tua wedok penyanyi karaoke karaoke ratau padu jam 4 sore bojo kula nganggo daster ngewai kopi kula ngoten niku ngelungne kopi yo nganggo nembang wong tanda cak kirun yang menawan oh manis senyumanmu saat-saat berduaan iki lo cak dang yo kopimu aku langsung nyauri 5 menit lagi lah kok moro tuwo lanang wong ludruk nginguk kula ngoten lho kaya muni getuk asale saka telo nyemoni areng konangan moro tuwo lah kok moro tuwo nyek wedok nyapu ya koning oleh sak karep munduk wong aku yo bar karo pakmu jadi dadi sak omah rukun kabeh alhamdulillah rukun aku seweneng ning kene dikawal banser banser is mesti jangger aku nang dino banser wah siap bareng wong-wong wis ngalih njaluk foto dewi akal iki lho enek alhamdulillah matur nuwun dulung rumerning lewat panitia kirun diundang rene barokah sok tahun ngarep rene neh nek anggarane cukup sing penting monggo dilestarikan dilestarikan ruah desa sedekah bumi ngurmati mbah buyut tangga kabeh barokah Allahumma amin ayo mas tak dendet tak dendet aku wis ora patek iso joget asam urat sikile wis asam urat nang ning unine bonang gender lan peking kenong lan gandang iku ngono arane gamelan dijogeti karo begadang dunduring randune garing salompring susue bajing
ana prawan rambuté direbonding bareng kodanan kaya kucing kering. Wong modele Joko saiki nek pacaran neng kandang sapi ora ngerti hanci patroli bareng digetak katoke keri. Tuku kayu digawe getek, tuku sewek pinggire suwek, rabi ayu kakean tetek bengek, rabi tuwek tak cipok matek. Cekap semanten kitungan kulo sae lan boten borong kareso. Kuning-kuning warnane sampur warga marning panjang. Yes. Sepakat. Kingko bare jam piro? Halo. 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 Hui. Khusus wong wedok-wedok, kingko bare jam piro? Jam 1 kuat? Wong wedok-wedok, jam 1 kuat? Jam 2 kuat? Jam 3 kuat? Aku ora kuat. Ku lho, Cak. Wong wedok-wedok ya ngono kuwi. Jam 1 piye kuat? Jam 2 piye kuat? Sing nang dhuwur boyoke kemeng. Kowe karek kuat. Lah sing nang dhuwur ya mana tahan. Latu-latune ya kemeng kabeh. Alhamdulillah. Yo. Iso nembang ora ndelok. Pelok Mas, pelok Mas. Gak ono. Oh, nek Jawa Timur gak nganggo pelok ya. Tak pikir nek enek enek peloke. Sore-sore. Bu, sore-sore. Ayo kanca. Apa? Alhamdulillah. Nek lagu dangdut lawas ya apal. Saki khusus ibu-ibu. Kasih ibu kepak banter tak terhingga, hanya memberi bagai sang surya. Tepuk tangan anak-anak. Cantik-cantik. Pelangi-pelangi merah kuning hijau, pelukismu siapa? Pelangi ciptaan apa? Manu'e, manu'e cucak rawa buntute, yen digoyang kok ya petepuk tangan. Wong kok ngene kok di saing-saing ki. Lu kok ya apa? Berarti kowe kulino TikTokan kowe. Nek sing lawas apal ora ndelok. Suara rintian, suara insan yang berdosa. Kok ya apal? Lagune sapa? Ida Laila. Suara rintian, suara insan yang berdosa.
menjalani siksa. Jawab, hancur lebur serta hangus, hancur lebur tulangnya serta hangus karena dikempit Yumi dan dikempit ngatemi boneka cantik. Mbak Lurah, pendudukmu penyanyi dangdut kabeh ta? Lho Mbak Lurah lho, pendudukmu penyanyi dangdut kabeh. Boneka cantik boleh dilirik. Kok apal? Sakit diganti. Aja boleh dilirik, tak boleh dibawa. Sakit diganti. Beniling. Boneka cantik dari India, yen duit-duit nggo amal jariah. Alhamdulillah. Baleni nah. Boneka cantik dari India, yen duit-duit nggo amal jariah. Alhamdulillah. Bareng boneka cantik dari India, yen duit-duit. Alhamdulillah. Kemana kau sayang, tujuan kita pergi bergembira. Malam ini bergembira. Malam ini lu kok jo apal. Tepuk tangan taman kawak-kawak. Tak jak nembange. Enek lagu religi aja enek sing apal pura. In bareng insaplah wa. Jika diri dunia hanya naungan untuk makhluk ciptaan Tuhan, dengan tiada terduga ini kita kembali ke asalnya, menghadap Tuhan yang esa. Kendangmu menengah malah kayak kentrung. Yo repe repe. Dialah pengasih kepada semua. Janganlah ragu kepada keagungan Tuhan, betapa maha besarnya kuasa sealam mesta. Bait terakhir, siapa mengabdi berbakti sentosa selama-lamanya di dunia dan akhir. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo tem, ayo tem, ayo tem. Ayo masuk. Ayo kerawitan siap nemo. Moji. Nemo moji. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana adadama imatan bidawami mulkil lahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana muhammadin adadama bismillah.
sholatan daimatan bidawami mulkilai. Tok kuwi 750. Lah la wong sing tuwek wis ngidung, wis silaturahmi, wis setengah jam. Lah kowe kowe metu kur ngene tok ya apa kuwi? Ngono ki 750. Lah jenengan kengen sing ngeten-ngeten iki. Kuwi nek cara ludruk, nek cara ludruk kowe ya iso. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bismillah isolatan daimatan pitawami mukilai. Ketoknya si ngendangi kancamu gitu. Kendang gawan nih kita. Modelnya sepel no model. Sepel. Nah, wih, naik model ngono ki koyot koyot lawak ludruk. Langgi. Mak cenut cenut ni. Langgi. Lawak toprak ya iso. Lawak toprak sakit. Serampat mas, ya mas. Serampat no mas. Sindane kok meneng ae. Sing sayuk karo kancane ades metune toprak ilawah niku lho. Ha nek cik enom joget ngene kok ngeblak iki ya. Ambekan iki mengkis-mengkis. Ya nek wis kaya aku swidak telu ngene iki mengkis-mengkis. Umurmu pira? Lho, umur kok jenengan mboten ngertos kok. Pira? Lho, niki 83.
bintang mati lho kowe. Ampun ngaten to, Pak. 83 umur piro? Nutukno bae. Kowe meng serampat. Serampat. Nah, yeah. Aku pager nusa oke. Okay. Nggih. Yeah. Cakra yes. Yes. Awakmu gangsaran, Mas. Buka. Plak okay. Plak. Kowe ngerti gangsaran ora? Lah. Mau enek sing nganggo kaos bolomu. Sesuk nyuntik nih polahe kaya ngono sesuk nyuntik nih malah repot ngono. Wes dulur-dulur mriki kathah wau. Notose ambekane ditotose ambekane. Ditotose. Salam se. Nggih. Mau urung salam e. Langsung pencilaan. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bosok kowe. Bosok pripun to, Bah? Neng dindi yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok roro waalaikumsalam? Jenengan sing dawuh lho, wong uluk salam hukume napa? Sunah. Sing ngucapne salam ki hukume sunah. Lah sing jawab? Sing jawab wajib. Lah nggih. Lah minangka tiyang Islam niku sing didhisikno wajib napa sunahe? Wajibe. Lah nggih. Waalaikumsalam. Kowe nek konangan malaikat ditulis lho. Tulis pripun? Kuculuk. Jenengan sing dawuh lho. Ya manggone ora ning kono. Kula salam hukume. Hukume sunah sing jawab wajib. Nek enek wong ngucapne salam, wajib dijawab. Enten uluk salam sing mboten wajib dijawab. Iki caedan. Edan pripun waras edan. Enek sing salam mboten wajib dijawab. Salame apa? Salame wong salat. Lagi pemimpin sholat kali jamaah ini ku angger sing arepol assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah buat nenten jamaah terus waalaikumsalam din kucluk lagi mau dijawab waalaikumsalam ngono malaikat liwat terus dicatet piye kucluk. Alhamdulillah. Alhamdulillah apa ke anak es apa ke dolanan gong urat tangane yoga ulun ritik ae ngono. Suwi ra tanggapan napa? Ya ketoke. Alhamdulillah warga kene guyub rukun. Nggih, warga masyarakat merning jagung goreng apa? Merning. Perning niki nggih. Perning kok merning. Rumah kula merning kan jagung goreng. Perning. Perning. Persatuan ningkatno kemajuan desa. Perki persatuan ningki ningkatno kemajuan desa. Persatuan gotong royong guyub rukun kanggo ningkatne kemajuan desa. Perning. Perning. Niki nggih desa niki nggih. Ya. Dagelane sing cilik selentem. Selentem. Sle dadi wong urip ning alam donya ku aja sok selentem. Slenco ing tembung, aja nganti slenco ing tembung, maksude ngoten. Sing tuwek kirun. Kirun. Kirik rundingan. Potong 250. Kok potong niku pripun? Lah kowe ngelokne jurakan kok.
Lah biasane nek isuk-isuk ngoten niku teng ngajeng omahe jenengan, ngajeng daleme niku enten dalan niku kirik do rapat teng mriku. Kuwi rundingan terus lair aku. Nggih, kirun ki kir ki rejeki, run ki tumurun, rejekine tumurun. Ngono. Mboten kirik rundingan. Kirik rundingan. Alhamdulillah. Ngono. Jarene tangga-tangga dene tentrem kabeh. Nggih. Ayem. Amin. Hansipe ya tentrem. Tentrem, keamanan selalu dijaga teng mriki. Hansip, hansip, banser, linmas. Lah sok apa bedane banser karo maling? Lho. Jenengan takon nggih, nek kowe dagelan cerdas. Loh, cerdas itu sudah ada pertanyaan pasti ada jawaban. Apa? Nak banser niku menjaga keamanan, nak maling mengganggu lingkungan dan keamanan. Lah sing ngarani maling bakul bakso sapa? Mikir. Loh, empun jawab ora tau mikir. Banser menjaga keamanan. Terus nak maling mengganggu keamanan. Kuwi cah cilike iso jawab ngono kuwi. Lah sakniki napa bedane banser karo maling? Jelas beda. Nek banser siap mlumpuk. Nek maling siap mlayu. Ora cerdas, disiapne. Dadi nek banser disiapne, siap banser mlumpuk. Nek maling siap mlayu. Lho sebabe oh ya masuk dina Senin masuk. Lah sakniki sebabe napa maling nek disiapke kok mlayu? Kowe wong kowe iki wong urip apa dudu? Urip ngene lho, Bang. Maling iki menungsa apa dudu? Menungsa. Sebabe apa maling maling kok mlayu? Mergo duwe sikil. Jawaban apa enak men. Penak ae to wong jawaban ngono ae kok. Saben maling iki disiapne mlayu mergo duwe sikil. Saben apa ae sing nang alam donya sing duwe sikil disiapne mlayu. Mesti mlayu nggih. Mesti mlayu. Mboten mesti. Kok iso? Jenengan ngertos kursi? Kursi roh. Meja ngertos? Roh. Duwe sikil napa mboten? Duwe. Lah kok gak iso mlayu? Jare saben-saben ning alam donya sing duwe sikil mesti mlayu. Meja sikile papat. Meja sikile papat. Kursi sikile papat. Lah kok mboten mlayu? Mergo benda mati. Yeah. Ngayel. Masih duwe sikil ning alam donya mergo benda mati ora iso mlayu. Benda ini benda mati, gak bisa melayu. Napa-napa ini benda mati, gak bisa melayu. Jenengan ngertos mobil? Roh. Ngertos motor? Roh. Benda mati napa hidup? Benda mati. Lah kok melayu tekan Jakarta, tekan Surabaya, tekan Banyuwangi? Kue Rene ini sih ngejak aku loh. Kok bisa ngeyel kayak gitu loh. Lah salah jenengan beda ini apa bikin banser dari maling? Lah iya. Mobil motor benda mati kok iso mlayu. Mergo duwe mesin modar kowe. Bongko kon. Dadi masa benda mati enek mesine mlayu. Mergo duwe mesin. Angger duwe mesin mlayu, mesti iso mlayu. Iso mlayu. Enten sing duwe mesin ra iso mlayu. Apa? Mesin jahit. Ning pojokan pasar jenengan ngertos? Pojokan pasar Medio. Lah kok duwe grok mboten mlayu. Mesin jahit. Mesin jahit ra iso mlayu lho, Pak. Enten mesine niku. Kerak dipancal. Terus mesin jahit ki ora iso mlayu dipancal. Nggih. Mesin jahit dipancal mesti muter. Mboten mlayu nanging muter. Apa-apa nek dipancal mesti muter. Mesti muter. Opo. Enten sing dipancal ora muter. Apa? Mbok deku dipancal bojone minggat. Lah mbok demu mesine bosok. Kok nesu? Nesu ae ngeyel. Sing marahi jenengan kok e. Kok iso ngeyel kaya ngono lho. Nggih ngeyel mawon. Ning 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 ning. Nong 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 nong. Lagu sing lagi viral-viral sing nembe nyanyekno. Masih bersama. Masih bersama. Nyusahno tangga. Nyusahno tangga. Kaya MC Nemo nata bareng. Mari kita bersama. Bersama, masih bersama, bergembira ya bersama Nyu Papala. Nyu Palapa. Kuwi nek sing teko Sodik, wong kira teko kok. Sodik mboten dugi. Oke. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke.
saing saing ke yo mesti kalah. Tak oya oh aku yo ora mampu, mong sakuatku mencintaimu. Tak tandur pari cepol dukule. Malah nyapa lo kok dong guyu suket teki pancen bokmu mleki mleki pripun kok iso teko kono lho balenono ne wong kok ngene kok tiba oh saeng saeng ke yo mesti tak uya oh ora mampu mong sakuatku mencintaimu. Tak tandur pari jebul dukule batukmu melonyoh kok iso lagune Farel kok teko suket teki sing lagi viral-viral ning TikTok kuwi. Pas aku dolan jopo ketemu kowe ning dalan nah. Kowe konangan ya Allah nek tekan kono kok bau anter iso bareng iku lho piye-piye kowe mau. Pas aku dolan jopo ketemu kowe kowe konangan wis cah cilik ngampe apal iki lho. Niku nggih mboten mudeng gendaan niku napa mboten. Ora mudeng butuhe dheke nembang kok. Lah nggih. Sing cah cilik apa? Tok tok. Eh niku. Ya. Tok gedang klutuk, tok gedang klutuk, tok gedang klutuk, gedang klutuk, gedang klutuk. Atok gedang klutuk, tok gedang klutuk. Tok gedang klutuk, gedang klutuk. Efek gedang klutuk sirah mumet. Antuk. Tak kira dangdutan jebul pitik padha kluruk atiku sing seneng roh bojoku wadus peteng bar ngono tak inceng bareng weruh aku ngalih tuk gedang kluruk apa kuwi lho wong engok dadine leh lho bareng weruh aku ngalih mongko eng efek gedang kluruk sirah mumet mantuk mantuk tak kira dangdutan jebul pitik padha kluruk atiku sing seneng roh bojoku atus peteng bar ngono tak inceng bareng weruh aku ngalih terus karo meneng penting padha enge rumangsa kok silat lidah sing teng TikTok kathah sakniki enak neh apa nyono kom filetai nyono kom filetai yo filetai terbang afikis don terbang afikis don tir tur dang adeng fikis tong fikis deng adeng fikis tong fikis deng nyinyu fikis tong jordir dur deng sadaqallahul adzim batukmu moncrot ajojing ajojing ala ala ajojing ajojing ala ala ajojing ala ala ajojing ala ala. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Ajojing ala ala ajojing, ajojing ala ala ajojing, ajojing ala ala ajojing, ajojing ala ala jing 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 tret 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 jing. Lah kowe golek golek rejeki kok njaluk kon ngewangi cah cilik-cilik. Lho niku rencange kula nggih. Ajo jing ala ala ajo jing. Ajo jing ala ala ajo jing. Ngapal ajo jing ala ala ajo jing. Ajo jing ala ala ajo jing. Nggih hafal wong arek ajo jing ngoten to. Kancamu cah cilik-cilik aku kalah aku. Teman saya sake kanggo kasepuan. Sing sepuh-sepuh. Yang sepuh-sepuh nggih. Karena kita ruah desa
Ruwat Desa Sedekah Bumi memperingati Mbah Buyut Canggah. Mbah Buyut Canggah. Dandang gula karepmu dandang gula. Sing bernapaskan Islam. Nanonane. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wejane arep tahlil apa piye jane? Kersane selamat donya akhirat ya, diawali ya, ya. Dengan bismillah diakhiri dengan alhamdulillah. Koyok mbok demu. Pripun? Koyok bojoku saiki religi. Religi. Mesti ngoten niku bismillah. Wah, saiki religi. Religine pripun? Bojoku nang omah saiki arep ngekakne lampu wae. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng lampu makan alhamdulillah. Bareng esuke jam 6 arep mateni lampu. Mateni lampu? Innalillahi wa inna. Lah kok innalillahi? Saking religine. Oh, alah lampu mati. Innalillahi. Bejane ora ning musala. Mulane wong uripe sing rukun. Nggih. Kaya warga Perning iki. Nggih. Peradaban budaya dan agama. Peradaban budaya dan agama. Budaya dilestarikan, agama tetap masuk disanubari iman dan takwa. Alhamdulillah. Sidos, aku ini delok ngene iki karo bojoku nggih ngalor ngidul gandengan. Nek enten rame-rame ngeten iki, mesti jenengan gandeng nang Indomaret gandengan. Indomaret gandeng. Alfamart gandengan. Gandeng. Pasar yo tak gandeng saking sayange nggih Pak. Ora nek tak culne njupuki apa-apa. Tokore ngrukut ae ngono. Malah irit to brentekne wong lanang. Rumangsaku. Kowe aja guyu. Wong lanang iki ora nek dayane apa-apa. Mboten enten dayane pripun pemimpin. Lho musuh ibu-ibu. Lho sakniki Kapolres niku piantun kakung. Alah, alah. Bapak Presiden piantun kakung, jenderal kakung. Wong lanang iki ya pangkato jenderal, profesor Kapolres, nek perlu lurah. Banser sing lungguh iki lho bapak-bapak iki. Nggih, gagah-gagah lho, Pak. Alah gagah iki iso goblok. Setengah menit iso goblok. Lolek, lolok. Gagah-gagah iso goblok dalam iso waktu goblok setengah menit. Dalam waktu setengah menit. Jalarane napa? Disentak sing wedok. Napa ngono terus malah. Dadi nenek wong lanang kuru-kuru kuwi mergo ya perbuatane wong wedok-wedok kuwi. Nggih, Pak. Lho ngono ku. Nglakoni ya. Panjak-panjak iki ya iya. Ngono nek di nek kuwi ora usah disentak wis ora iso piye-piye. Ngono. Neng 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 nong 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 nano nane. Bismillahirrahmanirrahim. Tukang syuting kaget. Rukun Islam. Alah mentrek. Kolaras. Nggih. Nano nane kok iso iso yayaan teko ndi. Malah medhun. Rukun Islam kang lima puniki aku mau wis jula-juli nggih wis selawatan nggih nganggo swara ngono paling katindakno mring para sasama ra ngono nggih kuwi jenenge penampilan yang tidak membuat kejutan, enggak surprise, tampil beda. Tampil beda, oke. Lah kok lunggu? Ben beda, karo biasane. Nek lunggu bedanya apa? Loh, benten nak lunggu ngeniki suarane iso beda. Oh, sebab e? Koyok sinden, mangke suarane iso cilik, iso dhuwur. Sebab e napa? Sebab e apa? Dalan angin diganjel tungkak. Oh berarti sinden ke ganjel kabeh. Nggih, angine mboten brobos wontene cilik. Oh. Ya ya ya. Nggih mboten. Ya ya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nano nane. Rukun Islam. Lah nyapa wae miber. Lah dikeploki kaya manuk dara. Tidak usah tepuk tangan.
apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Kowe pengen entuk saweran. Pripun? Kowe pengen entuk saweran. Nggih. Kowe ora sah nang panggung, kowe mulih sesuk entuk saweran akeh. Mulih entuk saweran akeh. Enek carane. Mboten teng panggung niku. Kowe omong omakmu. Nggih. Mak, aku mulih, kowe turu nang ngarep. Gak, disabar. Matur nuwun, Pak, ya Allah Gusti. Mugi-mugi barokah. Rezekine barokah, umure barokah, samu barange amin. Pengen akeh. Nggih. Sesuk kowe mulih ngomong mak. Ngomong mak. Gletak ana ning omah ngarep ngono. Kula gletak teng ngarep omah. Ditutupi karo sewek. Terus pasang gendera putih karo baskom. Kuwi sing nyawer beras barang teko. Sing nyawer kathah beras kathah, tapi saya kan mati. Mati ra apa-apa ning ra duwe duit. Lho, duit-duit tidak ikut berjajan. Makane nembango. Nggih. Nano nane. Ya ya. Dem. Ya. Untuk pelega tenggorokan. Rukun Islam. Kang lima laris entuk nah matur nuwun sing mau biru saiki abang sedilongkas niki kuning malah 5000 apa nek nyuwara ciliki nganggo lungguh tok ngono ngadeg ya saged kados tandak-tandak ludruk ngadeg ya iso saged suarane ben cilik mboten diganjel tungkak meleh piye dikempet piye Iya iya. Aja pada ditinggalke. Percaya aku. Iya iya iya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya iya. Ngenteni toh. Tewapuk lambimu. Kita kan malu. Nek dibuka suarane gedhe. Angine mbrebes. Cengengesan. Lah niku mae guyu kok. Lah kowe arep dipek mantu. Monggo lho Mak menawi butuh mantu elek-elekan. Arep dolehne kucing. Nek Mbak Lurah meng lho wis. Pak Inggi mau Pak Lurah meng somong aku. Wis selentem-selentem jo mulih-mulih. Mboten nangsal mantu. Kowe arep dipek anak. Arep dituku Mbak Lurah. Argus seret-seretan anake. Dikira montor-montoran. Sadate. Syah. Lho. Syah tate. Kang Hong Kong. Siji. Oh.
tambahin mah. Matur nuwun. Yes, lumayan. Rong atus gua aku gak bayari. Rong atus mboten bayari pripun? Tegese ora bayari, engko nek mulih. Nggih. Nek wektu kanca-kanca pengrawit. Nggih. Kanca-kanca panjak. Nggih. Tanda. Nggih. Sinden. Kabeh engko nang restoran Anda Mojokerto. Restoran Anda. Andalan mangan bareng aku engko tak bayarono. Leru panjenengan tembunge. Apa? Engko ning restoran Anda mangan bareng aku engko tak bayarane. Monggo wong sing nggo dhuwit kowe. Aku ora nggawa kok ya syukur. Jenengan ning ngendika niku lho. Lho, engko bareng mangan karo aku biar pagelaran iki ning restoran Anda tak bayarono. Kliru. Apa? Jenengan engko mangan bareng aku, mangan restoran Anda tak bayarane. Syukur wong sing entuk saweran kowe kok. Jenengan ngomong ngoten. Nyapa aku melu-melu kowe? Sak karepe cangkemku to. Nggih, mangke kalih panjak, kalih tanda-tanda, kalih yoga-yoga sedaya mangan bareng aku ning rumah makan restoran Anda tak bayarono. Aku ora melu kok. Mboten jenengan bener ki? Ora melu aku. Walah, tak delehi kene sik. Nak menawa kancane do teko. Oh, nek tak temu lho, nek tak temu lho. Mbok menawa kancane do teko ngoten lho, Mbak. Dene kang katelu Ramadan nindak no poso papat zakat ping limo ngibadah haji. Narep suara cilik mung piye? Wedok niku deme ngeten. Piye? Ngeten. Ben demes ngoten lho, Bang. Nek lanang. Nek lanang. Nek wedok. Wedok. Malah kaya swara kirik. Swara kirik pripun niki dehem. Dehme sinden. Nek kaya swara kirik, kaya asu cilik. Nek kirik mboten ngoten niku. Piye? Nek kirik niku asu cilik, anak-anak asu niku jenenge kirik suarane niku. Mboten kok kados sinden niku. Piye? Niku kirik. Kuwi nek kirik. Kirik. Lah nek asu wedok. Lho, asu wedok niku mboke sing wedok. Iya. Mesti kados umume. Asu lanang. Nah, nek asu lanang. Asu lanang biasane jaga pager Cina pinggiran kota. Piye? Asune gedhe nek mboten herder niku bulldog. Piye? Enak. Cangkemmu asu tenan kok panjenengan. Asu pripun? Persis. Nek ilmu perhewanan mriki apa? Persis asu. Nang mriki apa lha nyuwun perhiasan. Kucing cilik, kucing cilik. Kucing? Heeh. Musuhe asu niku, kucing cilik wayah mi. Heeh. Nek kucing wedok. Kucing wedok nak nyeluk anake. Piye? Undang-undang anake, di mana tempat itu pasti nadanya sama. Ya apa? Nadane padha, mesti ngenten. Ya apa? Wow. Nek mboten percaya, rekam mangke nek ana anakan kucing rak do mara. Piye ya apa? Wow. Nek kucing lanang. Nek kucing lanang niku medale, metune wayah bengi-bengi, wayah adem. Ya apa? Ya. Cocok. Ini aku kucing lanang. Kalau ciri arek-arek mirip. Mirip. Terus aku peranakan kucing. Nek kucing. Kucing. Nek. Napa meleh? Wedus cilik. Lu, wedus barang? Kambing kecil. Wedus cilik. Cempe. Cempe. Nak wayah mik benten bah. Piye? Ini aku cempe.
Wedhus cilik. Nggih, wedhus cilik. Nek wedhus wedok, wedhus wedok. Wedhus wedok nggih kados umume. Lha apa? Oh, wedhus wedok. Nggih. Nek wedhus lanang. Wedhus lanang. Wedhus lanang niku suarane khusus khas. Ya apa? Benten karo cilik karo wedok benten. Piye nek wedhus lanang? Wedhus lanang ngoten. Kulino ngicengi wedhus iki. Rukone slam-slam purno kowe sing nembang saiki yeah. Langsung di irama segre nggih heeh irama seger yen liwat aku kelingan ku buka biyen tangguh leren ya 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 ning cagak kebak tulisan werna abang tandha isih prawan jenenge gubuk asmara tak guandum tresno ya ya yo ya ya yo tanpa bantal tanpa kloso bot abot ketaman asmoro merang telas nedo nrimo pangeran sing bales ngono ombe oke ketoke sing ngendang oke iki nggih gelang alit gelang alit nggih gelang awit kok krawitan sih nggih asik saver oke okay. Alhamdulillah
segoro yo ono pesisire son welas nono watese seni akan indah, hidup dengan ilmu akan mudah. Alhamdulillah. Kowe ngerti artine wong nyawer iki mau. Artine ini melok sedekah, melok seneng, melok amal jariah. Jadi nek pas ruah bumi, ruah desa sedekah bumi, bersih desa peringati Mbah Buyut Canggah ngene iki aja eman rezekine, aja eman bandane, ayo bareng-bareng nggo nglestarekne budaya dan religi iki. Terima kasih sedayanipun kemawon, matur nuwun. Lah iki nggih. Dhuwitmu ra akeh. Nggih. Nek kowe pengin kondang, pripun? Seneng sedekah. Nggih. Nek kowe pengin rezekimu akeh, nggih. Senengo amal jariah, nggih. Wong urip nandur rasa tresna, ajaran Kyai Abdurrahman Wahid, Gus Dur, tebarkan kasih sayang, tebarkan kecintaan, memanusiakan manusia. Kuwi, nggih. Derek ahli sunah wal jamaah, derek Nahdlatul Ulama, derek para kiai, awake dhewe matur nuwun mau diparingi transit ning daleme Rama Kyai. Matur nuwun dumateng Rama Kyai, kok sampun diparingi transit panggenan kagem ngiyup. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku sayang rene ra petuk gempo. Dek iki akeh. Mbah Gempo. Lah kok gak dibuntel Mbah Gempo bathukmu kuwi. Tak kira Mbah Gemplung ngene, Mbah. Saiki sing 100 disangokne. Cak ayo munggah cah papat. Monggo cah papat sing kendel-kendel. Munggah rene yo. Eh tak sangoni cah papat rene. Sing mani rene ayo munggah. Durung sangune iki lho. Ayo. Ayo sing cah papat. Empat anak ayo. Eh cah papat rene. Munggah ya. Naik naik. Metu kene lho, metu kene lho. Yo sangoni ayo iki. Iki 1 2 3. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Satu lagi sapa ayo. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Maladus balon hijau dar, hatiku sangat kacau. Balonku tinggi
enggan ku pegang baleni nih, baleni nih madep rono le madep rono jejer jejer mriki balonku ada lima yo rupa-rupa warnanya hijau kuning labu merah muda dan biru meletus balon hijau jer yo bagianmu dor tok kuwi kayak pokoknya dor tok ya meletus balon hijau dor ki dor ki hat meletus balon hijau dor apik semangat meletus cukurane mohak gaul loh bah iya gaul hatiku sangat kacau balonku tinggal empat arung guyu Ku pegang erat okay. Ku pegang erat wes gak nganggu irama blas Rene caluru Rene sini dua anak anu cewek dulu kesini namanya siapa cantik Salwa ngaten no namanya siapa cantik? Salwa. Cantik kayak Happy Asmara. Cita-citanya jadi apa? Cita-citanya? Dokter. Oke. Okay. Sok nyuntik Mbak Kirun ya. Ini yang satu. Yang satu. Namanya siapa? Kansa. Oh, namanya Kansas. Kok kaya rokok niku lho Mbak Kansa. Bapake jenenge sapa? Iin. Sapa? Iin. Bapaknya. Bapak sapa? Bapakmu. Ayahmu. Yo ayah saiki gak mudeng bapak. Iin. Iin anakmu Iin. Ucul iki lho ayane wong perninge ayah. Ayah. Ya ayah. Sing apa, Mbak? Mama namanya siapa, Mama? Wulan. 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 Mbak Wulan, anak muncul, Mbak. Sekarang kelas berapa? 4. 4. Cita-citanya jadi? Dokter. Oke. Dokternya saya oke. Alhamdulillah. Arek loro. Yang satu seket. Iki matane Yoko Mary. Iki seket. Alhamdulillah. Turun. Makasih. Salim. Cantik. Oke. Telu kirene. Weh. Kita kayak Kirun boy. Kok gue rat agak sama. Wala abah Kirun zaman cilik yo ngene iki. Atek rono. Siap gerak. Ayo, siap. Agak sana. Andi rene. Siap gerak. Rada rene. Siap iki. Gerak. Luruskan. Gak iso wetengmu kegedean ngene kok. Rene ora iso nrepes iso yung dadi. Yo nrepes urusan. Ketok poanganane akeh iki. Berarti jenengan nggih, Rin. Heeh. Berhitung. 1 2 3 Oke. Habis hari Minggu hari Rabu. Ya. Cocok. Habis hari Rabu. Sabtu. Sabtu ya, cocok. Apa arek kene? Iki urung pon kliwon. Dinoe wis ora roh e dadakmu. Habis hari Sabtu hari Minggu. Wah, pinter ke. Batuke kaya Pak Habibie. Oke, namanya siapa cakep? Abian, kelas berapa sekarang? Kelas B4. Hah? Kelas kok kaya obat pari. Kelas B4 jerene ngono. Kelas berapa? TK. Mbak. Hah? TK negeri Pembina satu Jetis. Oh ya, wis Jetis. Bapaknya tentara to. Lah kok kaosmu kostrat?
Banser. Gini, cita-citanya jadi? Dokter. Dokter, oke. Sekarang anu, apa kisik. Balonku ada lima sendiri. Ciloro telu. Balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya. Kalau kuning kalah. Empat, ya wes. Sip. Termasuk sip. Sangun turun. Salim no. Cakep, oke. Walah run, kirun kok gelani. Namanya siapa? Ayu. Hah? Wahyu. Wahyu. Oh, bapaknya namanya? Amon. Pakmu jenenge Salmon? Momon. Amon. Oh, Amon. Mas aku dagelan Momon. Saiki kelas piro? 1. Wah, kowe kenal ini sopo? Aku sopo? Karo. Lah. Gak kondang belas aku. Asem tenan kok. Lah wong delok ket sore kok ora ro. Mbah Kirun. Terang iki sepuh. Mbah sapa? Mbah Kirun. Mbah Kirun. Nah jenengan mboten tepang, tepange sing nem-nem. Happy Asmara kenal? Tahu Happy Asmara? Kak. Lah nek iki sinten? Kula sinten? Karo. Padha wae rek. Lah iki 20 taun kas, 30 taun kas Jik Jaya. Nggih. Iki engko umur 30 taun kas Jik. Wah, top. Sip. Lah aku Jik enek apa ora? Tese jenengan kula awetke kok. Lah kok eketane entek. Oh, iki Jik sitok iki. Nggih. Iki 50 apa 20 iki? Oh, 50. Limpul. Ini uang berapa? Sitok. Iki uang berapa? Hah? Piro? Iki karo iki. 50.000. Heeh. Iki karo iki akeh ndi? Akeh ndi? Iki. Akeh ndi? Iki. Roh akeh lo sing ngomong iki. Nah, turun. Oke, Salim. Mantap. Hormat gerak. Hormat. Oke. Mantap. Olah run kirun kok gelani we. Dong. Oke. Baron dek cilik yang ngono kuwi. Kita koni. Kuwi kaya selentrem ning kuning iki. Namanya siapa cakep? Jenengmu sapa? Merdi. Oh, Merdi. Kelas berapa? 1. Oh, kelas 1. Ya. Cita-citane pengen dadi napa? Tentara. Oh. Manten. Tentara. Oh, budek. Tentara. Iki mau pengen jadi banser. Oke, tentara. Mantap. Benadil lip, eketan lip. Bagi anaknya anu ya. Kayak jaluk sangu mas kayak. Nah, ini kok. Sagat kayak, uno. Oke. Payah. Wajah, cowok peti lho. Nih. Engkau joleh di jaluk pakmu. Engkau dewe ditabung dewe. Ya, uno. Enak lho nyo. Pakmu sing tidak. Pakmu ndelok apa ora? Nontok apa ora? Karo. Rene karo sapa? Pakmu jenenge sapa? Ayahmu jenenge sapa? Rudi. Kene iki ayah kabeh to, gak enek bapak. Heeh, gak duwe bapak duwe ayah kabeh. Oke, makasih. Makasih. Hormat gerak. Wah, kok ora ceblok to duwite? Ora iso. Lah ngene iki terus jeber. Wis kono, oke. Alah pintere. Nggih. Potongane mohak. Sip, dirudi anakmu lho dibelis iki lho. Alhamdulillah. Saiki saweramu wis mok wehne kanggo tandha tresna. Tandha tresna kalih lare-lare mriki. Lah iki wektune wis bengi. Lho dereng dalu niki. Iki wektune wis bengi. Terus nek pun dalu arek kawit wayang. Kok sik, Mbah, dereng apa? Murite maringi mosok gurune nggih mboten. Karepmu iki piye? Lah kula pun maringi cah cilik-cilik mau nganggo duit saweran yang diparingi kula. Lah terus? Lah gurune. Gurune mosok nggih mboten nyangoni bocah cilik-cilik. Iki wektune wis bengi. Dereng. Wong jenengan niku wau sing ngomong
sedekah niku perlu untuk apa jenenge kebaikan dan barokahnya rezekine dhewe-dhewe, nggo ngresiki rezekine dhewe-dhewe. Dadi awak iki waktune wis bengi. Dereng dalu nggih, Pak nggih. Ayo nyangoni napa mboten, Bu? Mbah Kiron nyangoni napa mboten? Kowe iki bolone sapa? Rah lurah nggo dhuwit ora lah. Lho. Kok tekan Pak Lurah? Oke. Tah cilik-cilik. Tah arek papat naik panggung ayo empat yo. Krutuk. Ayo enek sing dijok-jokne karo mboke. Ayo papat ayo. Payat. Papat disik-disikan. Ayo papat, siji loro telu papat. Yo empat iki. Naik kereta api. Tut, siapa ndak turun ke Bandung, Surabaya. Naiklah. Ora iki kok naik dengan iki kok dadi 5 piye? 250 lip. Kene. Oke. Maju. Neng. Maju di. Ayo baris. Rajak maju. Neng. Nang. Dek zaman perjuangan. Sing. Kok ora siap ngono iki nyapa to kowe iki? Kendangmu iki sing aja irama slow. Yo, dek zaman perjuangan. Jur kelingan anak lanang aku ra tambel biyen tak openi ayo joget saiki ana joget yo jarene wis menang asik turutan sing datang biyen tak openi neng saiki ana ati jeng dung jeng gak kenal aku iki napa ngambil kolam dalam ikan di kira gak kenal nah cah cilik-cilik mboten hafal niku sing mau. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Dek zaman berjuang. Kapal. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Tenangkan dulu airnya. Sepening kaca. Terus. Bila mata tertuju pada gadis pendiam. Apa? Jangan samakan. Karo. Caranya tak sama. Menggoda. Lagi. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Apa? Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Apal. Cek kokono. Kokono. Salatullah. Salatullah salam. Kowe iki aja melu. Bukan tok. Kula nganu niki lho, kula tuntun. Salatullah. Salamu. Atoha Rasulillah Salatullah Salamu Ala Yasin Habibil Salatullah Salamu Ala Toha Rasulillah Salatullah Salamu Ala Yasin Habibil Apal sedoyo Solawatan apal sedoyo Oke. Bar hari Minggu hari apa? Senin. Bar hari Jumat? Sabtu. Oke, tekoni. Bar hari Sabtu.
Minggu. Ah, iya. Berjemuah pon. Wah, ya tekonmu mau wae pon ya ora ngerti. Habis hari Minggu? Senin. Habis hari Selasa? Rabu. Wah, pinter-pinter bahas. Ayo. Bila yo kono jaipong karo kotekane kaya jaranan. Jiro lu bila ingin melihat joget di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Asik. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan dulu, janganlah diganggu, tenangkan saja biar dengan tenang. Senyum dulu, mari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Oke. Sing liyane do joget antul lantul, sing sitok membekem ngene. Iya, cantik. Makasih. Nggih, salim karo bareng. Makasih. 50. 50. Limpul. Cantik. Oke. Yo, makasih. Oke. Iki cuanti eram lho iki. Irunge pesek. Aku mau ketemu seniman. Nggih. Jadi Kirun ki nek ning Yogja ketemu Lek Joko Pekek. Lukisane milyatan. Kang Nasirun lukisane ya milyatan. Yeah. Hari ini saya mendapat hadiah dari seniman pelukis Mojokerto. Oke, okay, terima permen. Kasih. Unggahne rene le, naik. Kelo. Cacakku kelo. Dari cak. Iki simpenen sik nggekmu iki. Turahmu iki. Oke. Okay. Matur nuwun. Kene. Seniman lukis, ayo. Alhamdulillah. Matur nuwun, Cak. Sampeyan iki sapa to aku lali? Empu Haris. Mbah Empu Haris. Dari Empu Haris langsung oke. Tepuk tangan untuk dari Empu Haris. Buka lip. Lukisannya apa bukan? Oke, terima kasih. Taliase. Iya. Bukan. Tepuk tangan. Oke, terima kasih. Matur nuwun. Oke. Oke, kamera. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Bu Haris, makasih Bu Haris. Oke. Nggih. Monggo. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Siap. Ajo ndang foto nang lah, mau neng kono wis foto lho. Aku arep ndang wis suwi, sikil wis kemeng. Sasa murat kok. Alah, HP-mu bosok apa piye? Diwolak balik. Iya. Wes, oke. Okay. Pun monggo Bu Haris, makasih. Wes, foto kok. Siap. Nggih, matur nuwun Bu Haris. Oke. Okay, tolong kamera arahkan ke sini. Arema. Kamera tengah. Makasih. Saya awali dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Barakallah. Dulur-dulur, budaya ini tetap kita lestarikan. Yang namanya ruah desa,
yang namanya ruwat bumi, sedekah bumi, apalagi di sini ada petilasan Eyang Buyut Canggah. Eyang Buyut Canggah. Untuk masyarakat sekitarnya, semoga wisata religi ini berkembang pesat dan wajib kita dukung bersama-sama untuk kelestarian budaya. Kiai Abdurrahman Wahid Gus Dur sering berpesan pada kita, jangan melupakan leluhur kita. Apalagi di daerah Mojokerto, di Perning ini ada petilasan Eyang Buyut Canggah. Semua kita gali potensi wisata religi, ziarah-ziarah ke makam leluhur ini. Yang jelas agama, budaya, negara. Pesan Gus Dur, agama, budaya, negara. Dari Kirun kita lestarikan budaya, wisata religi untuk meningkatkan iman takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Selalu bersolawat kunjuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah dengan solawat kita mendapatkan syafaat. Alhamdulillah. Terima kasih, sampai jumpa di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saksikan pagelaran wayang kulit malam ini. Matur nuwun, sampai jumpa.